Sugeng rawuh ing pasinaon basa Jawi. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Betika Windy Nilasari. Ing kalodhangan menika badhe nyinaoni babagan teks eksposisi adat tradisi mantu Banyumasan kangge kelas 11 semester ganjil. Kompetensi dasaripun inggih menika memahami isi teks eksposisi tentang adat tradisi mantu. Ancasipun pasinaon menika siswa kaajab saged ngidentifikasi jinis teks eksposisi. Salajengipun siswa saged nganalisis struktur teks eksposisi babagan adat tradisi mantu. Ingkang pungkasan siswa kaajab saged nemtokaken pitutur luhur saking teks eksposisi adat tradisi mantu. Menapa ingkang dipun wastani teks eksposisi? Inggih, teks eksposisi menika teks ingkang wosipun ngandharaken babagan kawruh utawi informasi dumateng pamaos. Jinis teks eksposisi wonten kalih, inggih menika ingkang kaping pisan wonten eksposisi analitis. Tegesipun teks eksposisi ingkang negesaken babagan pamanggih ingkang paring wawasan. Lajeng wonten ugi eksposisi hortatori. Tegesipun teks eksposisi ingkang tututanipun dipun kanteni pangajak utawi panjurung. Struktur teks eksposisi menika wonten 3. Ingkang kaping pisan wonten tesis. Wasipun babagan pamanggih. Ingkang kaping kalih wonten argumentasi. Wasipun babagan bukti lan argumen. Dene ingkang pungkasan menika penegasan ulang. Wasipun babagan tututan ingkang nguwataken argumen adhedhasar bukti. Urut-urutanipun nyerat teks eksposisi inggih menika kaping pisan kedah netepaken tema utawi underaning wacana. Salajengipun nemtokaken ancas utawi tujuan panyeratan. Ingkang kaping 3 ngempalaken bahan kangge nyerat. Salajengipun damel cengkoronganipun. Salajengipun ngrembakakaken cengkorongan dados teks eksposisi. Upacara adat tradisi mantu. Upacara adat Jawa mantu inggih menika salah satunggaling upacara adat Jawa ingkang gadhahi ancas kangge ngomah-omahaken putra-putrinipun ingkang sampun diwasa. Adat tradisi mantu ing Banyumas ugi tasih katindakaken. Ingkang dados titikanipun upacara mantu ing Banyumas inggih menika wontenipun begalan. Adat begalan namung wonten ing upacara mantu Banyumasan ingkang gadhah paugeran-paugeran tartamtu. Upacara mantu menika gadhah rantaman lan tetecaranipun. Rantaman upacara adat mantu Banyumasan ingriki badhe dipun andharaken babagan upacara panggihipun. Ingkang kaping pisan wonten pasang pleketepe. Pleketepe menika ron klapa ingkang dipun anyam. Dipun pasang dening tiyang sepuh pinanganten ing tarup kanthi ngiteri papan pinangantenan. Menika mujudaken papan ingkang suci utawi bale katapi. Bale menika panggonan papan tapi menika nyucikaken. Teges filosofi masang pleketepe inggih menika kaping pisan saged kangge pangajak dumateng tiyang sepuh utawi tiyang nem ing sakiwa tengenipun supados sesarengan nyucikaken ngalih. Ingkang kaping kalih sinten kemawon ingkang rawuh lan mlebet ing panggenan ingkang dipun kiteri pleketepe supados resik lair lan batinipun. Teges salajengipun menika kangge tolak bala utawi dedonga supados saking wiwitan dumugi pungkasan upacara pinanganten saged kaleksanan kanthi gangsar niring sambe kala. Ugi wonten upurampe sanesipun ingkang nggambaraken pangajap ingkang intinipun menika nggayuh kamulyan kangge pinanganten. Ingkang kaping kalih inggih menika tarup utawi gerbang tarup nggambaraken lawang kangge mlebet donya enggal. Donya pagesangan ing Balai Wisma kathah prakawis enggal lan alangan-alangan ingkang kedah dipun atasi. Dipun pasang ing dalemipun tiyang sepuh estri ingkang isinipun wonten tuhan pisang, kalopo, ron ringin ingkang nggambaraken supados pinanganten gesang kanthi bagya mulya sami tresnanipun lan saged ngrumat. Ing tarup ugi wonten kembang mayang inggih menika karangan kembang ingkang saking tuan pisang lan ron
kalopo kalih tundun pisang raja ing tengen kiwa gapuran, nggambaraken pangajap supados pinanganten kagungan kaluran kados raja lan ratu. Pangucapipun boten kenging mencra-mencre. Ingkang salajengipun wonten siraman. Siraman menika saking tembung siram, tegesipun atus. Inggih menika upacara nyiram calon pinanganten ingkang nggambaraken supados saged ngresiki badan amrih suci lan murni. Ing upacara siraman wonten upa-rampe ingkang dipun ginakaken kadosta kembang setaman, gangsal warna konyanca warna, kalih klapa ijo lan sanes-sanesipun. Kangge njagi kasarasan calon pinanganten supados boten kademen, pramila namung wonten 7 tiyang ingkang pikantuk nyiram. 7 tiyang menika tegesipun pitulung. Upacara siraman menika dipun pungkasi kanthi mecah kendi. Salajengipun wonten upacara ngerik. Ngerik menika ngerik rikma lembut ing pasuryan calon pinanganten estri dening pemaes. Rikma pinanganten estri dipun asepi kanthi ratus utawi rupa lan dipun rias dening pamaes jumbu kalian pola upacara ingkang sampun dipun temtokaken. Ing dalu kasebut, popolan ibu calon pinanganten estri paring dahar pungkasan dumateng putrinipun amargi wiwit benjing sampun dados nel jawabipun kang garwa. Salajengipun wonten upacara dodol dawet. Tegesipun menawi sampun mangun bale wisma dipun paringi rejeki ingkang munpanget kangge pagesanganipun. Wonten ugi upacara midodareni saking tembung widodari. Upacara menika dipun tindakaken wekdal dalu saderengipun ijab lan panggih. Calon pinanganten estri dipun rias supados ayu kados widodari saking kayangan. Salajengipun wonten upacara ijab kabul. Ijab kabul menika pengesahan pinanganten miturut agama pasangan pinanganten. Upacara menika dipun sakseni dening pejabat pamarintah utawi petugas catatan sipil ingkang dinyerat kangge catetan pamarentah. Salajengipun wonten upacara begalan. Nah, begalan menika tradisi ingkang asalipun saking Banyumas. Upacara menika minangka titikan ingkang bedaken upacara adat mantu Banyumas lan adat mantu papan sanesipun. Upacara tradisi ingkang wujud tarian menika antosipun kangge paring pemawas babagan urut-urutanipun pengantenan. Dipun tindakaken ing latar pinanganten putri. Dipun iringi rawuhipun rombongan pinanganten kakung. Upa-rampe ingkang dipun ginakaken inggih menika piranti dapur ingkang dipun wastani brenong kepang. Kadosta iyan. Gadhah teges gumelaring jagat saking paton sekawan. Kinapet 8 pinali 12 sinuntuk 7 rinangkep gangsal. Piranti salajengipun wonten ilir. Gadhah teges bilih panjenengan sedaya telasan kula sumangga sareng-sareng ngrampungi prakawis supados gayuh kulawarga ingkang mulya. Upa-rampe sanesipun inggih menika pantun utawi pari. Gadhah teges bilih tata cara gesang ingkang tasih timur menika pados ngilmu lan menawi ingkang sampun sepuh kedah menggalihaken akhirat. Piranti sanesipun wonten kuali lan tutupipun. Menika ateges supados sami-sami nutup aib ingkang garwa. Piranti sanesipun wonten siwur. Gadhah teges bilih menawi sampun dados kulawarga boten kenging ngawur. Lan tasih kathah piranti-piranti sanesipun ingkang gadhah teges filosofi. Upacara salajengipun inggih menika balangan gantal utawi balang-balangan suruh. Nalika ing wiwitan panggih pinanganten kekalih mandheg rumiyin lajeng balang-balangan iket ron sirih utawi ingkang isinipun kapur sirih ingkang dipun taleni benang. Menika gadhah teges bilih ron sirih menika gadhah daya ingkang saged ngusir roh jahat. Pramila pinanganten kekalih saged dados pinanganten ingkang sejati. Upacara salajengipun inggih menika wijidadi. Pinanganten kakung midak tigan ayam ngantos pecah ngginakaken suku si tengen. Salajengipun dipun resiki dening pinanganten estri ngginakaken toya kembang. Menika gadhah teges bilih pinanganten estri kedah tansah patuh dumateng ingkang garwa. Salajengipun wonten upacara sinduran.
menika tegesipun isin mundur. Pramila menawi sampun kagungan tekad kangge bangun Balai Wismu, menika boten kenging mundur. Upacara sinduran menika ngginakaken kain sindur ingkang warnanipun abrit kanthi lingir pethak. Ingkang dipun kalakaken dumateng pinanganten kekalih lan dipun kanthi dening Bapak pinanganten estri kanthi dipun iringi Ibu pinanganten estri tumuju palenggahan. Upacara salajengipun inggih menika timbangan utawi bobot timbang. Saderengipun pinanganten kekalih lenggah ing pelaminan, Bapak pinanganten estri menika lenggah rumiyin, lajeng mangku pinanganten kung lan estri pinanganten kakung ing sisi tengen, pinanganten estri ing sisi kiwa. Lan dipun rangkul kekalihipun kanthi ngendika bilih kekalihipun seimbang. Upacara menika gadhah teges bilih salajengipun pinanganten kekalih saged seimbang anggenipun rasa, cipta lan karsa. Upacara salajengipun wonten upacara kacar kucur. Inggih menika pinanganten kakung nyuntak rajakaya saking kain ingkang isinipun arta receh, beras kuning, kacang kawak, dhelé kawak, poro, kembang telon, inggih menika mawar, melati, kenanga lan kanthil. Lumuju kain sindur ingkang dipun pangku dening pinanganten estri. Upacara kacar kucur menika gadhah teges bilih pinanganten kakung kedah tanggung jawab pados nafkah dumateng utawi kangge kulawarganipun. Rajakaya kasebut dipun ajab ampun ngantos dawah. Amargi gadhah teges bilih pinanganten estri saged utawi kagungan sifat ingkang kemi nastiti ngati-ati anggenipun ngatur rezeki ingkang dipun paringaken dening garwanipun. Upacara salajengipun inggih menika dhahar kelimah utawi dulang-dulangan. Kanthi dipun sakseni tiyang sepuh lan sedaya tamu, penganten kekalih dulang-dulangan. Pinanganten kakung damel tigang kepel sega kuning, laukipun endhog, ikan goreng, tempe, kedelai abon lan ati ayam. Lan ugi pinanganten estri dipun pungkasi kanthi teh manis sesarengan. Menika nglambangaken bilih wiwit samenika pinanganten kekalih kedah ngginakaken lan nikmati sesarengan menapa ingkang dipun gadahi. Cara salajengipun inggih menika pedhot panggang. Menika pinanganten kekalih pedhot-pedhotan panggangan. Gadhah teges bilih ingkang pikantuk panggangan langkung kathah ing pagesangan penghasilanipun ugi langkung kathah. Ingkang pungkasan inggih menika upacara sungkeman. Dipun tindakaken dening pinanganten kekalih kanthi lenggah jengking nyekel lan ambung lututipun tiyang sepuh kekalih. Menika gadhah teges bilih minangka simbol perwujudan rasa hormat, rasa kurmat dumateng tiyang sepuhipun. Sumangga para siswa ningali video menika rumiyin kanthi permati. Salajengipun pangsuli pitakenan-pitakenanipun kanthi laras. Sugeng ayahi jejibaan, jagi kasarasan, tetap semangat. biyunge mbok kayune kakange adik-adikku kabeh sedulur kabeh mangga kita sedaya sami muji dumateng Gusti Allah.
kebudayaan Kabupaten Banyumas, khususipun lang budaya Banyumasan pada umumnya. Sebab budaya itu nggih salah satu keblebet wonten dalemipun Bapak Wahir saperlu nemokaken penganten kakung anak putri. Mangga kula sumanggaken dumateng rombongan saking penganten kakung. Kendil kiye nang jero ana sambetan wurung. Tegese wong apa sambetan dosa, tapi nyatane tahun 70-an yang diolesi sambetan mari sedulur. Apa maning tak tumake maring bajang sawane kaki penganten ini pengantin kendang kalis maring segala gede. Ya tentu di hati curug dalam sampun purno kebarang kalas ngaken dulu jadi curug pangging Sri Pinanganten manggih kabarang situ baga paling belum somong. Calon panjenenganipun Dimas Wahyu ingkang minangka cocokeng lampah. Kabarang enggal panggih badhe penadani adicara panggih Sri Pinanganten. Calon panjenenganipun Bapa Sodirin ingkang kapareng nganti sang putra Pinanganten putri. Kambing itu panjenenganipun Ibu Juru Renhasari Juru Trias Penganten ingkang sampun budi wonten sasana pahargan kapareng mangggal punabadi adicara panggih kapareng manggih madhuri sang Pinanganten Kato enggal manggih punabadi adicara panggih kapurwakan dalangan gantal utawi sedah. Tahu sedia taman binulu dulu mahlan kornipun angin menawi dinipun sami rasipun musan dibeli sang putra Pinanganten sampun satruju doboting katersenang kanthi salaman manggih sang Pinanganten putri kanthi tumengkul hamari telu.